Matur nuwun tuwa sepote. Bek kaya sing adem. Tombo adem, Mbak. Tombo adem alhamdulillah. Mau sempet hujan sementara. Wah, langsung Nggih. dongani Mas Dalang mampet seketika. Iya, Tengere udan kuwi rejeki. Nggih. Rejekine Piyai Mojo Cetha napa Seta? Mojo Seto. Mojo Seto. Nyuwun pangapunten Den Mas Bagus. Nggih. Kula wau dugine telat jadi dereng saged sowan ten Bapak Lurah ngapunten Bapak Lurah. Nggih. Wau badhe sowan rika Jawa nggih. Leres, nggih. Nggih, dalane lega niku gek kula niku nggih sakek cilik ram wediku lek tiba kepleset mabok. Akhirnya ngapunten ngaturaken sungkem Bapak Lurah. Nggih. Saking mriki Bapak Carik saha kanca-kanca prakas sedaya mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kok tasih anyep Bapak Ibu? Napa sami asrep? Sepindah malih nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah matur sembah nuwun. Kula pujekne sing rawuh dalu niki kalimpahaken rejeki ingkang kuwatah. Amin. Barokah. Amin. Gitu, diparingi kesehatan sedaya mawon. Amin. Alhamdulillah. Sing dereng panen muga-muga ndang panen. Amin. Sing dodol bakul-bakul muga-muga ndang laris bakulane. Amin. Terutama iki bakul wedhus, bakul sapi aku wis ndruwedhek. Loh kok ndredeg, Mbak? Delot engkas ki ndredeg aku. Oh, besar. Apa ndelik aku. Loh kok iso ndelik? Aku ngerti ning kene nek blantik sapi akeh. Wedi ku ra iso mulih dikeluh aku kono. Lah iki tanggal 6 lek ya dina kurban to lek. Kurban, belehan. Beleh sapi, beleh wedhus. Iya jenengku Brahman kok dilek kleru dibeleh. Lah iya. Tapi ya alhamdulillah. Jadi asma kinarya japa. Nggih, lah niki sing belum tahu diungkap di panggung saya, Mbak Lucy. Ngaten nggih. Nggih, Brahman itu dari sejak kapan? Nah. Brahman niku kula nembe memasuki dunia pesindenan nggih. Oh. Kula niku di dunia seni kan mulai awal tasik kecil. Nggih, nggih. Mulai seni tari, nyanyi-nyanyi sembarang musik saged. Mulai musik band keroncong, dangdut, musik barat, musik Cina, sembarang nopo dari berbagai negara insya Allah saged. Hadroh. Hadroh malah penyanyi Nasidariah aku biar tenan asli. Lah justru itu kula ningali bule. Bule nyinden kok raos kula niku keronto-ronto tok kebangetan mentolus. Kowe iki wong asli Jawa, wong Ponorogo, kok malah gayamu nyanyi kebule-bulean. Justru itu loh. Bule lo nyanyekne wong Jawa, kamu itu harus bangga. Pah niku kaya dikampleng setan sewu. Nggih, terenyuh. Ntelong sopol. Akhirnya aku harus bisa seni Jawa. Walaupun itu kan dulu kalau nggak sekolah seni kan sulit nyanyi sinden ngeten niku. Tapi karena ada kemauan dan tekad insya Allah sakit. Tapi saya merasa belajar seni Jawa niku sangat sulitnya luar biasa. Nggih. Asal usul Lucy Brahman. Niku sing maringi nggih Bapak Dalang saking Ponorogo mriko. Merga piyayine dawa dhewe gawedi dhewe lek lungguh cedak buta. Nduk kowe besok lek dadi sinden tak jenenge Lucy Brahman ben supaya gede jenengmu, gede rezekimu. Lah terus disahkan meleh kalih Bapak Anom Surata. Brahmana hati-hati lho nduk gawe jeneng. Brahmana tak tegesi Brahmana ya aja Brahman. Brahmana tegesi kasta tertinggi. Mugi-mugi dadiya dhuwur. Dadiya pinunjul lan kathah berkah rezekimu ngono. Nah, dadose malih Lucy Brahman. Gara-gara jeneng Lucy Brahman niku ora iso cilik. Arep diet model piye mawon nggih tetep semanten nggih. Gak iso sing anu wis kudu dibeleh wong aku. Amin kapus. Tapi kula sampun mengadakan penelitian kok Bu Lucy. Ya napa? Ngaten. Kok ngaten kudu ngaten. Seniman kok ana embel-embele jenenge kewan. Nuwun sewu, niku mesti dadi kondang akeh-akeh lho. Niku leres percaya. Lucy Brahman. Lho, Lucy Terus Brahman. Banyuwangi Deni niku percil. Niku nggih jeneng kewan. Iya omongi. Aku sok arepe tak tambahi jeneng kewan. Jenengane ya kudu aja Mas Akbar tok. Akbar garangan ngono piye. Nek ora tambah diujak wong sak alam donya. Oh ya.
Lah, ora ditambahi kowe wis panggah salah uripmu. Ning kudu diterima. Longgen no. Rambutnya anyar, Ren. Ganteng tambah ngene. Aku mang urung ketemu dadane bulu sini mburi kok dadi urung ketemu. Ya sehat ya Mas Bagus. Amin amin. Wis tambah nguncur asmane. Ini Pak Lurah asmane sinten? Pak Jarwo. Wah, iya. Priyayine cuek banget. Nggih to? Nggih, mboten kagungan omong nek ora didumuk mboten ngendika. Alah lah kuwi to ya deleng bintang tamune Lucy Brahman lak gendak aku nusa. Lah aku susah aku. Ning ngene iki ning ndi iki seneng iki. Tak pengen nusa sakjane iki. Dalang piye? Dalang piye? Wis ndang lungguh kono. Apa arepnya apa? Oh nyale. Iya ta. Pokoke Lucy iki sapa Mbah sapa jenenge? Mbah sapa? Mbah sinten jenengan? Mbah sinten asmane? Parman. Lah iya ta. Parman. Nggih niku to mriku Mas. Tulung agung nang Jombang masalah Mbah Man. Mugi sehat panjang yuswanipun. Nggih to. Jenengan kok sik rusak kaya ngene iki duwe krentek. Nyawer sinden iki mang sangune akeh. Wah, akeh lah wis to. Yuswane pinten nyuwun sewu yuswane pinten? 70. Lah 70 tenane iki KTP nggih. Kelahiran 52. Oh, 52 yang pun. Garwane tesih, Mbah. Garwane tesih mboten. Aku lagi bojo. Lah iya to ya kowe abar iki ya mudeng kudune iki ya trah rene karep golek penyakit cok pagenure mati kados ben mari. Mbah Kakung. Lah nggih abar mbok jere. Abar iki mbuh dicaosi rezeki Mbah Kakung, Nduk. Masyaallah mugi-mugi sehat. Bubuk asmara nggih. Oh, siap. Muga legah riyen, Heeh. Dinteni bulu si Brahman. Sabar-sabarno cah. Iki sing ning YouTube mirsani. Hati-hati iki. Hati-hati penabuh kukuyuan. Mbah, kok nek kademen lho Mbah asrep hawane asrep. Ya wis ngene iki kudu matur nuwun ditenggani pini sepuh le ngene iki jenenge pangestu. Kewahyon nggih. Kewahyon ora kabeh dalang iso ditunggoni piyai sepuh ngene iki. Betul. Ngene iki nang Tulungagung, nang Ponorogo, nang Malang akeh. Pokoke jangger bintang tamune Lucy Brahman, Mbah Di, Mbah No, Mbah Rep, Mbah Sun kabeh kuwi padha munggah karo ya wis kudu ditampa. Wis ngono kuwi trapek-pek aku kira-kira ki wis ora ngerti. Kula iki grekene sik remen nggih Mbak Kakung sekedap kula tak menyapa Bapak Lurah dulu Pak Jarwo. Pak Jarwo piyayine diem pendiam. Cukup tasih lenggah napa mboten nggih Mbak Lucy nggih? Nggih kula sapa pokoke matur sembah nuwun nggih Pak Jarwo mugi-mugi tansah sehat bagas waras sukses dalam menjalankan tugas desane tambah maju ayem tentrem dipun tebihaken saking sedaya sengkala ingkang dumugi nggih. Pada saat tahun sekarang ini bahwasanya kelurahan ataupun desa yang bisa melaksanakan Ringgit Purwo wis luar biasa. Nggih, leres. Karena mengingat anggaran dana daerah ku ya wis ngerti dhewe lek ada pemangkasan segitu. Lah sakniki niku masyarakat mriki tak ancungi biji 100 mergo kompak saged nguri-nguri kabudayan nanggap wayang. Rutin setiap tahun. Tahun terus dalange gak elek kabeh. Nggih, dalang Mas Cahyo Kuntadi, Mas Dwijo Kangko, Mas Denakbar iki dalang lagi viral sak ngalam donya. Spiral. Spiral barang enek. Saiki krana gendak aku ki ya wis teka. Ya wis ndang digarap bendang seneng atine. Niki wonten pamundutan dari nggih niki wau nggih bae nggih cocok dari seluruh WhatsApp yang saya terima terbanyak nyuwun gubuk asmara Bu Lucy. Ya ta. Dadi udan-udan ngene iki mbae iki arep-arep ngrungokne ning gubuk asmara. Aku ki mbok latihan lagu ping 10 metune ya gubuk asmara. Mergo ya iya senenge iki Bapak Heru. Nggih. So aku yo gawe lagu jenenge Gubuk Pagoplen. Apa Pagoplen. Lagune wong ngirit padha seneng tapi yo luar biasa matur sembah nuwun iki Mas Didol aku dek ben nyon pangapura Mas Didol. Lagumu tak gawe gedabian ra karo-karuan. Alah jarane gak apa-apa Mbak Yu aku seneng. Dos pundi. Badhe napa? Sampeyan fotone tenan kok. Lah, fotone cilik saiki kok melentus. Kok
Kok ya ketok lho ya, padahal tulisane gak ketok lho. Ya, lah nggih fotone niku kan namung sirahipun lho, Kong. Lah sakniki mentung-tung sak sembarange. Nah, wis ora apa-apa. Lep kok ya roh lho ya, Kong. Anu, boleh sih jenengan bawane pocong to nggih, gebuk asmara nggih. Iya. Dibawani. Nggih, bawane kalih niki lho. Kalih Mbah Kung niki. Oh, Mbah Kung. Dihidupkan suasanane. Heeh, wis nyawer kok mesake. Nah, niku. Aku ndur medhek lho ngene iki Mas aku yo an. Roy bareng ngene iki dek ben iki kene aku ning Tulung Agung berno asam urate kumat medun iki. Ayo wedi sehat ya Kung ya. Pokoke semangat. Ya wong gawene. Iya. Kowe nek foto gak cuwili, lah nek foto sirahe tok. Sesuk nek gaya fotoku gen gawedhi bar. Heeh. Oh iya. Ya saya tak bawa Ren kok. Bawa riyen Kung. Ah, legah riyen Kung. Ya, Sing kok urung kok ditarik apan. Sik bawa sik Kung. Heeh. Wis lenggah sik. Duwe bojo ngene iki malah penak lho, tepasi tok turu. Iya, terus mama dimasakne ya jangan bening. Dinikmati Kung. Heeh. Nggih, dimirengne riyen nggih. Nggih. Urung kok ame dikeploki kaya doroe. Tak kentone dumateng Mbak Giyanti, matur sembah nuwun. Wis tambah suara kaya Indonesia Raya. Nggih, tak kentone dumateng Bu Giyanti wau sing sak numpangi kula ten mriku wah Giyantine gruap ya diparingi renono. Heeh. Mangga. Wis tepoki sekne, Kong. Ya sik to, Cung. Ben ojo diseneni bene to, ben dawa umure kok gak apa-apa. Nyingkar nyingkur. Gamelane rong muni wis ngene lho. Besok tuwae akbar kiraku yo ngene iki. Ah pun cucu. Oh nggih, tuju. Pun lajengaken, Mbah. Wiwitane nyingkar nyingkur. Mau anu kembali ke masa muda kayak model. Nduk, kaya tersipu malu lo yo. Iso salting lho. Lingsem ci. Yen ke. Harus kalah lanang kan. Ya, nggih. Sik minum sik. Kalem-kalem ya. Lingsem. Niki mboten apa-apa ta, ambekane kan penuh ngoten. Oh mboten. Tak kira ndredeg nggih. Biasa mengke lek joget sing biasa pun sak mumbul-mumbul, pokoke gamblong beksan nggih, beksan nggih. Baik. Baik. Thank you. Lingsem yen ke Aku ora arep komentar reno-reno kanggo Mbah iki. Ya napa? Kula wedi nek tuwek-tuwekan kula nggih kados ngaten iki. Lek mbae kan sik lho mbae niku kedah dicontoh. Sampun ya so tasik trengginas ngeten iki langka lho Lek. Nggih. Rata-rata ki dalang lek wis 70 ki ngene lho Lek lakune. Kok kean ngeprak ngene iki lho. Lho wonten dalang tangga kula. Piye? Umur 70 tahun niku metu kok jeding niku ora iso mlaku. Aku stroke.
rada pikun. Ngono ya? Nggih, tibake niku anu cawete dereng dunggahne. Terus nyantol teng sikil ya ora iso mlaku lho. Besok malah lek tuwek ya rasa gawe cawet kowe. Apa neh tukang syuting, marah nemen lek tuwek ke? Oh, nemen nih kok. Ora mripate. Sentem sitok mergo gane nginceng. Yuk ditelas deh, Mbak. Lalampar kangka uri niki pun meh jumeneng. Jadi gini, suatu senam atau gerakan tari ini memang kedah ada pemanasan. Contohnya nggih, dari saya duduk seperti ini, kedah sikile dingerekne sik. Iki rileks ben ora asam urat kecetit. Iki bener Mbak, iki rung apa-apa wis ndaplang ngene iki bener pelemasan dulu. Olahraga apapun iku pelemasan dulu. Nggih ta, Kong? Nggih. Tos. Mbak Lucy model kayak ditanggapke gitu. Ngene majane rasa ngundang pelawak lho Pak Lurah. Darah sepira terus lho, sepira Mas? Ilangen aku sampean. Tarasna tulus nadyaningku bok Wembiyana nek karo bojone nggih kira-kira ngaten Mbak Lucy. Tenan iki. Nek wis barne ya ngono. Le, delok piyayine iki nom-nomane ganteng ra ilok-ilok lho. Irunge mbuwang iki sampene kalah mancung mesti ya pacare akeh. Iya, nggih to. Pacare akeh mbiyen nom-nomane nggih to. Iya, gede nggih. Tanjake tayub nggih. Nggih, joget alon-alon mawon. Nggih, alon-alon mawon, tayubke. Mengko ramban kedua dijaranke ya ora apa-apa jaranan. Iya. Senterewe jaranan bareng yo oke. Oke tok pokoke wis. Pak tindak mriki pun ngunjuk jamu to. Lek ku takon kita hati-hati banget. Pasti bel 0% nang Indomaret niku lho. Nggih. Nggih. Terus mangga yuk tipane yuk. Yen liwat aku kelingan gubuk kae lemas biyen tak leret ing cagak gabak tulisan warna abang tanda isih Oke. Wiwit biyen rasa iki lomba kangkung kubur kae gak crita lemas tengah banyi nganti geget rino
Mbak tulisan warna tanda isi perawan lo masih jenenge gubuk asmara biyen kalau mas tak go bantu terus nolo masih tanpa bantal tanpa kuasa tanpa ketanas marah kalau masih ku pakai pada waktu wiwit piye lo mas Bumah kok saiki lo masih asik ku pakai kata cerita lo bakung nganti gak terima jadikan sang jroning ati lo mas kelihatan lontor lo masih saya marah ati lo mas aku kowe dadi karma margo ler ning gubuk asmara ayo Aish. Pun. Le. Pun, Mbah. Pun, matur nuwun nggih. Pun, nggih. Yen. Mandhap. Oh iya, Makane. ya. Pangestune nggih. Nggih. Interne apa mboten? Alah. Interne apa ora? Pun, mboten Mboten sah. Alon-alon Mas jenengan tulungi lek mandhap Mas, dhuwur niku.